jam. Lah ya parah itu. Iso ngono parah. Iki area yang rokok nggih, Mbak. Nek mboten mriki mboten angsal. Eh, angsal ten bae. Wah, yo. Jawabane ilmiah. Bapak pundi, Pak? Surabaya. Ajeng ting Surabaya. Ngilen. Jakarta malahan. Oh, ting Kutoarjo. Ini sepur berikutnya apa Pak? Kira-kira Pak? Sing ajeng Tengduki Argo Dipangga Jakarta Gambir Solo Balapan. Ini Argo Wilis jam sekawan. Setelah niki, setelah yes, sing ajeng liwat niki. Nggih, yes, setelah Dipangga. Oh. Okay. Dari arah barat, jalur 3 dari arah barat. Sekarang masuk dari Nabi Argo Dipangga. Ini sakit DJ ngendikan pada saat kerasukan itu DJ omongan nggak ngaku biasa tapi boten ning kadang-kadang suanten itu mali kaku sama istri istri ya tetep sing mlebu mesti istri nggih nek pengakuane Pak pengakuane sing selagi boten ngertosne itu dilebeti nggih. Niku nggih boten nonton sing ngerti nek niku kebonan. Oh. Niku nggih biasa mawon. Lah ngertosi nek ngertosi niku jebule tempel. Ngertosi sampun mantun Leo kimia niku. Oh dheweke nggih kedah nggih kalih nida penyakit Leo kimia. Yeah. Nah ketika Leo kimia itu sudah hilang. Niku hilang, niku terus langsung maksudnya pertomol kula golek ke jam setu, kula golek ke kiai. Ngaku takoni. Ngaku. Aku belum punya pun sementen tahun. Pun sementen tahun. Pun sementen tahun maksudnya. Nek nami ini sinten niku Pak sing sing nggih. Benar kok kuwi. Benar ta. Tapi jane nami ne wonten ning kula lali. Lali ning jane jelas ting kos-kosan niku. Nggih, ning kos-kosan. Dhe remen kali putrane bapak. Sing pundi? Sing sing mlebu niku. Lah mesti ning nggih remen wong sae nggih mlebu metu. Ning swanten niku kadang-kadang dijai omongan niku kadang-kadang tua, kadang-kadang tua antar ini saya ini sini jauh ngomong-ngomong kan orang-orang kelego ngerti ini nggak asli nggak tapi buatan promosi soal nesu biasa mah ini awalnya kendel nonton doang itu untuk ngelari kulon tua awalnya buatan nonton sini pas kayak klub buat ngerti ini kali anak-anak ini biasa ngomong-ngomong ya biasa ini cuma tadi ngomong kita lihat wow ini alasannya apa? Lungo niku mboten ngertos Bapak iki. Kok ora gelem lungo nabi kula jak. Lah iso ilang niku to. Kula jak. Nek cara logika sing nalar mentah kan dijake berarti katut nono nyawali to Pak. Ning anehe niku wontenane. Niku kok nilar nginep sepengi ngenjang di dusi dilinggoke minggu Pak. Lemes. Kudune rak kon kaku. Nggih. Niku lemes biasa. Dadi tangane dimoten-moten iki nggih padane manut. Nggih manut biasa kados tiyang urip biasa padahal pun ninggal pun nginep sewengi. Hmm. Niku asih dikutak-kutak kali sing kopeni. Nggih. Diwitani sing urip. Niku manggene teng Brojolan niku sak niki. Sak niki putu kula teng Brojolan. Lah niku sing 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 ninggal nggih sing sing pun mboten enten niku. Sing pun mboten enten dimakam. Sing putrane bapak sing ketempel niku. Nggih, meninggal. Tapi dimakam teng Brojolan. Teng Brojolan. Berarti Yosua pinten niku pas mboten enten niku. Nggih, kelahiran 83. Kelahiran 83. Nggih. Nek mboten enten niku tahun-tahun pinten niki? Nggih, pun telas pun 3 tahun lah. 3 tahun lah. 3 tahun lah. Kok iso do mboten prigo nggih termasuk bojone barang nggih. Nyuwun sewu Pak kalau niku bapak kan sowan kiai, jalur komputer. Niku ngerti nek kuwi global yo ana sing ganggu mlebu metu. Niku nggih tetep kiai ini mboten saged
nganu ngudalen ingat kan kepanggih ping sepindah pro pak itu dipanggih kepanggih ngaku kulo tiap minggu jenenge niki ini kulo jenenge lali ini kulo tuyar lunga purun tapi kulo jak cara aku Bali ya gelem ning aja dhewe ngeten ta cara nikone ta. Nggih. Ah jelas mboten nangsal ge. Kalau wong ayo sekono sak karepe lah ngono ta, Pak. Nang pinten dina male kok bali sing riko male. Mboten pagi. Maksudnya kalian yang sukun itu pagi mboten murun. Cimo ya. Layar ketok layar putih to. Mboten murun nemoni. Unik. Niku unik niku Pak. Berarti ngantos dumugi mboten enten nih. Sedono nggih jarang jelas niku nggih. Jarang jelas. Sing ganggu niku tase teng lebete napa pun lunga dipun jelas nggih. Nggih mboten jelas niku kok kudu cak ngoten nggih terus. Apa 12 kali. Record apa mboten ngerti niku. Niku nyuwun nat nyuwun Yasin nggih. Nggih. Nek ajeng ajeng nila niku kudu arek cara Yasin. Yasin jumake kisah kan? Yuk pirang di lamanya jedul mana soal apa pak? Maksudnya ajeng ini ajeng oh. Pamitan mantu ninggal mantu. Oh ngerti gini ini pun doa surat yasin langsung los bablas ini naliko naliko nyimun surat yasin ini buatan dua plego nek ini jalan pamitan buatan plego ini medalin ini kayak nenek-nenek terus ninggal oh kok ngertes nenek-nenek bapak? Soalnya pas pindahan niku sare wonten string di kampung kaleng niku pindahan pindahan niku sing jero sepatu sing jero dus wonten lane dene napa nih kula kula nggih sing jero dus jero kamar jero sepatu wis tertutup wonten lane kulane niku konangan wajar nggih dipateni mati tuntalke dereng tipe lemah niku sing wajar nenek-nenek niku di Sumerep sing Sumerep ajeng lepas isuk muan iku sing medal nenek-nenek niku. Ning sing Sumerep namung tiang setunggal. Tiang setunggal. Sing ahli ngene. Ya mboten ahli niku adike malah. Adike diwerokke nggih. Nggih diwerokke. Padahal ding mboten ding ilmu ta iki. Mboten ding ilmu. Niku goya. Lah kok kowe kok koyo isuk muae. Mbah-mbah nggih bentuke nggih. Mboten lare tesen. Sing anu niku sing nempel niku. Maksudnya mbah-mbah. Lagi. Gene sing koyak niku. Sing koyak kan adike jelas enom, tapi sing metu saking ragane niku mbah-mbah. Nggih mbah-mbah. Stri. Stri. Weruh doya. Weruh doya. Anggo boten mesti kan boten. Yo ical nggih. Nggih ical medal boten wis. Ical. Niku mutalke urip kula niku tutake dereng tawat lemah. Pelajari nenek-nenek. Nah, ini ku anak kula ajeng koncate sukma ini ku nggih metal saking ragane Sumerep ini ku adik nenek-nenek itu wah, ku lagi jengkel keliru jam 5 jam 5 masa disik keluar deh naik ke aku keluar paling setengah 5 atau jam 5 kereta api Sancakan kereta api Sancakan tujuan stasiun Solo Balapan Bandung dan stasiun Solo Bayangkabungkun sebulan lebih ya berarti ngambilnya di polisinya ya pengadilan itu karena langgar apa mas jalan jalan saklar lampunya nggak normal sih apes ya lagi apes sih tilangnya apes tilang apes sih ini lampu siang itu mengada kacang ini pak dari onin malah off sendiri soalnya yang Jakarta kan pekat kan
tertib lalu lintas itu kan sedang digalakkan tuh. Jarang mak polisi nilang kereta mas. Karep aku mbok ono lah kereta apa yo di ndo masuk mobil. Ndo ketabrak. Ditilang lho. Kleru jalur atau rambu-rambu melanggar rambu-rambu. Ini lagi mana mati ke jalan tabrakan ketemu polisinya. Misalnya kereta nabrak itu kan plang itu kan sing ditilang kan malah sing lewat plang. Kudune sepure sik to sing diberhentikan dulu. Jurus dhek kok kebablasan. Mas Em juga agrowilis Pak ya? Iya. Oh berarti podo. Jurusan Surabaya? Iya. Mungkin setelah ini ya Mas? Iya setelah ini mungkin Pak. Pulangnya besok ya? Ya mudah sih. Ya. Dimahalin, kan, kalau terlambat kan denda, Mas. Pasti denda.